sadurunge nyuwun lagon sing warna-warna aku tak ngaturi Mas Gareng sik ben pinarak ana kiwa kotak. Nggih, arep ndongake apa romantene Mas Gareng? Ngeten niki kula cekak aos mawon. Niki ujube napa? Ngunduh mantu. Lah jenengan ngerti tegese ngunduh. Apakah arti dari ngunduh? Niki cara bodhon leh kula nerjemahke. Per suku kata apa per huruf? Per suku kata. Ngunduh, ngundang tangga teparo handetolan keluarga. Nggih. Terus doh. Doh kuwi saka tembung duduhke. Iki lho mantuku. Dadi upama Mbak Nata ki sare ana dalem kene tangga-tangga wis ora nek sing curiga kuwi sapa. Ngerti mergo kuwi mantune. Nah, lah gadeng niki manten anyar Mas Riki kali Mbak Nata nggih ajeng kula sangoni miturut agama kula lan miturut hukum pengalaman panjenengan. Ah, rumah tangga kula. Nggih, sangune apa Mas Gareng? Niki sakniki lak pun keluarga. Nggih. Jadi niki sinten mawon sing pun gadah keluarga kudu ngerti tegese keluarga. Apakah arti dari keluarga? Niku keadaan apapun harus selalu bersama-sama baik suka maupun duka. Dadi rekoso ya dilakoni bareng kok ngunduh kabecikane ya barengan. Leres. Terus lupakan egoisme masing-masing. Ora etuk menang-menangan. Niku sing baku. Terus arahnya harus selalu hal-hal yang positif. Leres. Terus iki gagasan harus sesuai dengan situasi dan kondisi keluarga kono. Aja nganti gegeden piyak kurang sagah. Bakale keluarga ambro. Leres. Dene rumah tangga karepe pripun? Ruang untuk beribadah. Ruang untuk beribadah mergo wiwit ijab nganti dadi manten. Nggih. Niku wis ibadah. Niku maha besar nilai ibadahnya. Nggih. Terus rumah tanggung jawabnya dunia sampai akhirat. Leres. Terus garislah yang lurus menuju keluarga yang sakinah mawadah warohmah. Amin. Kula ngandani iso nglakoni ora iso. Mula bakune niki yo lek-lekan wonten dalem mriki. Niki tasakuran karo tirakatan. Nek sing putri kuwi Mas, niku dalem iki ora adoh saka omahku kono. Oh, pundi tlatah pundi? Solo Baru Sukarjo. Oh, saka kutha nyanyi dhewe to? Kok iso nyanyi dhewe? Omahmu ndi? Solo. Lah Solo ki nyanyi dhewe yen loro duet telu trio. Oh, ya aja dibasake ngono ya bingung nek dibasake ngono. Kurang piknik Solo, terus Kabupaten Paving. Paving ora enek, Karanganyar. Karang ki apa? Watu. Anyar ki wis ngarani. Watu sing anyar ki apa? Paving. Nek ya ora enek delok ning peta lho. Ene ra Kabupaten Paving ngono ora enek. Sesuk tak gaweke. Alah, jebul kae sing tak anti-anti wis teko mrene. Wis rada suwe babar pisan ora krungu kabare sajake rada pengen Selamat malam, Nduk Cahayu. Selamat malam Mas Bayu. Ya, bocah kok saya suwe saya mempur, saya ayu. Wah, Jan, muga-muga aweta sehat ya, Nduk. Aweta laris. Kuwato dadi wong sing kondang. Amin. Nyontoh kaya mbahmu mburi niku. Nggih, amin. Niku wiwit enom, Mas Gareng niku wiwit enom nganti saiki lho. Apa jenenge niku arum mangambar.
Ya koyo Mas Garing niku. Sok bakale di air keras, ya ta? Ora. Rumah samu aku Iwan Purba kowe. Mboten ben ora ilang no. Emang leres Mbah Gareng niku saged dadi contoh. Nggih, heeh. Lek pengen viral niku memang gampang sekali, Ya. mudah sekali untuk viral. Betul. Tapi untuk mempertahankan sebuah nama yang sulit sekali. Lah, perlu nonyo Mas Gareng. Anu Iya. nyonto. Nggih, bar niki kula nonyone. Nggih, nyonto. Dalange anggar duwite sentek iki lambene omonge kleru ae. Langgame, Nduk. Aku ben aku mbok siksa ora apa-apa. Aku kang setya satu wit pit nganti saiki Bapak Salam hangat mring temanten anyar. Dua kali. Yo.
Alhamdulillah niki bawa dandang gula pepiling. Nduk niken gen dikancani karo Mbak Suci, karo Mbak Dita, karo Nduk Eka prihatin sih. Mangga ayo. Yo diaturke bawane sik. Heeh. Wasitati. Ya Dit. Sakek prawinasis nyeling ngana wang urip ning donya. Dorok Gatot Kaca nonton wayang. Di Gatot Kaca. Kae mabur dhuwure. Bebesan mong mampir ngombe. Ngrungokke Dita Bawa karo ndelok Mas Gareng karo ngematke bakso. Wah, enake ora jamak. Mangkoke jan persis kayak klambiku. Lah iya. Saat kelima waktu kudu tansah dipun lampahi. Alhamdulillah. Bapake pelit, anake lomo. Matur nuwun ya, Nduk, aja tiru bapakmu. Ya. Salat kan limang waktu. Lapi lebih. Oh, sing gedari pancen TLK. Apa? Telek. Lah ngapa ta? Nintinge dhuwure ra ono kok. Ya. Bales kayak Pak Dek lho. Pak Dek Gareng LC jare. Apa? Lencong jare. Ya. Kudu tansah. Iya. Dipun lampahi. Ya, iku cagak agama pakartikan ngedoken tumindak mungkar yakti urip mangya tentrem lahir batin bejo donya ngapa ta? Dene napase wis entek ra didegeke. Kowe enak dok. Kene iki sing ngeden ora tekan gone. Ya buka celuk sik, ya buka celuk sakoni ken. Maka. Ya. Wis lajine tansah dilengke. Wis lajine padha dikdaki. Aten was mandang kaya sampeyan. Natapi wajib gawe pangeran.
irama seger. Monggo. Monggo, kur sedaya. Alhamdulillah, terima kasih matur nuwun. Ayo, wawayangan diaturke sik, monggo dilanggamke sik, monggo. Yo, diaturke. Yo, Nduk. Ya, ayo Mbah Kakung, rada seru Mbah Kakung. Mbah Kakung. Niki buka celuk. Nggih, heeh, heeh. Wawayangan pangraridu ilang sapa San
matur nuwun, nduk niki lerena sik lenggah.